Imam Al-Ghazali ngendikaaken teng kitabipun geniku kitab Huniyah pilih wasyahrul Ramadan sak temene bulan Ramadan yusatu fi rizqil mu'minin adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang beriman. Sebelah kan orang amin terlambat segede tua dari perintahku namin barangan gue ulang kok disi cabar bocah nembe nginum Pertamax turbo kayak namin puanter banget nangarem. Ternyata Imam Al-Ghazali ngendikaaken wasyahrul Ramadan yusatu fi rizqil mu'minin, bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki untuk orang-orang yang beriman. Allahumma subhanallah. Pertamax turbo bener ge bocah. Derek seneng nih anak-anak kita juga ngefan kalian Gus Faizun. Mudah-mudahan mboten namung ngefan kali piyayine tapi ngefan mergo sholawate. Anak-anak kita sing podo diajak pengajian dinten iki dados laris sing soleh-solehah, laris sing qurrata ayun, sing miguna mungkin agama nusa lan bangsa. Amin Allahumma. Ternyata secara logika matematika nek Ramadan ditambah duwite nyatane Syawal malah enteke akeh. Betul. Sing go tuku klambian nyong direwangi. Ben gue ngaji nganti jam 2 subuh. Lang. Nek Ramadan ditambah rezekine nyatane Syawal niki malah modale akeh. Betul. Nggo tuku klambian, tuku klambi simersim, tuku pacitan bad, nyangoni putun, nyangoni ponakan, nganti omah dicet gendeng be disikat. Padahal tamune ya ora kon jago nang gendeng. Urung mangkat plesiran, urung biaya sing sak werna-wernane, kudune secara logika Syawal niki enteke akeh, lah perantau gowok ing atase nang Jakarta mung dadi kuli bangunan. Nek pancen wong gowok dasare wong pelit go ngapa nanggap mumpuni nyong krungu-krungu kabar nanggap oh ya tepuk tangan di setara bapak. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Bu, nek dipikir-pikir ya, angger wong gowok wong pelit yang gue ngapa nanggap mumpuni karo Gus Faizun. Nyong krungu kabar ya, nanggap mumpuni ki modale akeh. Ora percaya? Hitung bareng-bareng. Panggunge duit, backgroundnya duit, lampu soklene, rebanane, sound sistemnya, shootingane, tratagane, seneke, mumpuni, oke dewek. Bener Bu Panitia bagian nyong ake dewek yang kau jajal tek titeni. Nek pancen dasare piyai gowok niku pelit yo nggo ngopo ngontenaken pengajian. Tapi ternyata walaupun pun sami sukses teng Jakarta tidak lupa dengan kampung halaman, bahkan ngontenaken pengajian halalun bihalalin adalah dalam rangka supados diraosaken manfaate kali warga masyarakat Sidamuli. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Sepangapunten ingkang kathah. Ternyata di negara-negara lain mboten nonton setelah Ramadan pengajian halal bihalal mboten nonton. Hanya nonton teng Indonesia khususnya teng Jawa Tengah. Kenapa kok mawi lebar Ramadan pengajian halal bihalal? Karena niki rasa syukurnya kula jenengan kita umat Islam saged bersyukur wingi bulan Ramadan, saged nglampahi puasa full teng bulan Ramadan. Alhamdulillah. Maka halal bihalal teng bulan Syawal adalah sebagai hadiah saking ngarsane Allah untuk umat Islam. Kita diberikan kado namanya Idul. Wong sing saged nyuceni ati nyuceni awak niki karena memang wis nglakoni puasa nang bulan Ramadan kanggo nyuceni awak niki. Berarti wong sing duwe Idul Fitri
ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe Idul Fitri. Duwene mung alor, Idul, wetan. Idul Fitri cara wong Indonesia diwastani lebaran. Napa? Lebaran maknanya lebar puasa Ramadan, berarti wong sing duwe lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe lebaran. Puasa ora tuku klambi anyar. Lebaran cara wong Cilacap diarani bada. Cara mriki? Bada asal kata saking ba'da. Ba'da artinya setelah. Maksudnya setelah puasa Ramadan. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ra duwe bada. Puasa ora umahe dicet. Ana wong sida mulih ora puasa umahe dicet anak. Mangka tonge kupluke warna apa? Aja sembarangan ki Gus Faizun kupluke ireng. Shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga urip berkah saben dina. Apa maneh iki nembe rampung poso. Tulus rasa Shallu ala Nabi Muhammad. Nyuwun pangapunten ingkang sami lungguh teng salon nggih Bu nggih. Niki memang saking panitia gowok niku nggih sudah menyiapkan segala sesuatunya sampai sound system geleger. Napa terade kasar ora mung sing geter niku atine sak kopok-kopok geter kan. Punten ingkang kathah. Dados nuwun sewu senajan jenengan bagane teng salon mudah-mudahan dugi dalam justru talingane dados remen mau sholawat ngaten nggih Bu nggih. Ngapunten ingkang kathah niki berarti grup rebanane saking dalem. Subhanallah fene luar biasa bocil-bocil ya Allah. Siap-siap Al-Fatah Muhtador pimpinanipun Gus Faizun nggih. Niki karena semangat saya sawer dulu Mas monggo. Monggo. Nggih sami-sami. Badhe maringi kali Gus Faizun mbok nyetrum Bu. Sekali-kali buat Gus Faizun wajahnya pucet. Ngapunten nggih Gus, ngan pangapunten ingkang kiyu-kiyu borongan. Niki yakin ngajine sampai jam 2 subuh. Mangke niki nampi sodakuan saweran antuke nampi mandan ora kepenak jare Bu. Mangke niki saking grup Rebana Al-Fatah Muhtador ngucap ora serepot-repot tapi ditambani. Ngapunten ingkang kathah Rama Yai Pak Lurah sedanten dalem seneng nyawer santri. Mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah. Ya ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Betul. Laras. Kebanggaan dari Sida Mulih Al-Fatah Muhtador. Tepuk tangan dulu kangge grup Rebana Simtuduror kita. Mudah-mudahan sakit melalang buana tetap syiar kalian sholawat. Amin Allahumma. Berarti wong halal bihalal saking banggane sakit melampaui puasa. Kenapa wong sing puasa kudu berbangga karena ngendikane Imam Al-Ghazali tanggene kitabipun Ihya Ulumuddin
dipilih ternyata ja'ala Gusti Allah menjadikan as-sauma puasane kula panjenengan sedaya hisnan li auliyaihi wa junnatan. Hisnan niku tameng, junnatan niku benteng li auliyaihi kanggo wali-waline Gusti Allah. Ternyata orang yang berpuasa titel derajatnya niku wis kaya wali, mboten namung wali murid, wali santri, tapi wong angger wis puasa titele kaya waline Gusti. Waline Gusti. Sebab wong poso niku kudu bangga karena fa innas sauma sak temene puasa niku adalah rubul iman, seprapate iman. Sedangkan as-sabru sabar niku adalah nisful iman, setengah iman. Bu, pangapunten ingkang kathah dalem nyuwun piterang, antara seprapat kali setengah niku gede seprapat napa setengah? Ternyata sabar kali puasa niku tingkatannya langkung dhuwur sabar. Kenapa kok malah lebih dhuwur sabar? Sebab tiang poso niku adalah memanage kesabaran, ngatur rasa, ngatur syahwat supados langkung tertata malih. Pramila wong kok wis poso ditresnani teng Gusti Allah, bahkan istimewanya poso nek teng bulan Ramadan. Ngendikane Kanjeng Nabi, "Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin." Artinya kalau datang bulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setan-setan dibelenggu. Setane dibelenggu niku dibanda ke dijirat ke ditaleni ke diiket ke didadung ke diuger ke dirut ke dikerangkeng ke diborgol. Cara masyarakat sida mulih napa? Di can apa? Cancang napa cangcang? Oh cangcang. Cangcang. Oh, jebule si Damul iki juga mandan blasteran campur Cina ya Bu ya. Cang. Nah, asik lah Bu, asik ngene ngaji nggih. Tak ulang nggih. Kalau datang bulan Ramadan, pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane pada dicangcang. Cang. Itulah kenapa kalau bulan Ramadan puasa awal-awal mandan berat tapi maringane enteng, nggih mboten? Sampai wingi monggo diraosaken. Ramadan kok kayak singkat banget rasane. Karena memang mboten digoda setan. Raosaken mon atmosfer teng bulan Ramadan. Salat nang bulan Ramadan rasane luwih adem. Ibadah teng bulan Ramadan rasane semangat karena memang mboten digoda setan. Karena ngendikane Kanjeng Nabi teng bulan Ramadan setane pada dicang. Pertinyi kenapa kemarin pas bulan Ramadan masih sering kita jumpai anak bapak-bapak Islam agamane sehat badane, ora datang bulan, ora lagi sakit, ora uzur, bukan musafir, tapi ternyata udut nang ngisor wit gedang. Kaki Slamet Riyadi. Udulurae ketua panitia. Lah kuwi nggone ora gelem puasa nang bulan Ramadan, anu digoda setan apa anu kana ketempelan setan? Ketempelan. Lah kan dalile niki cetha nggih, tak ulang maning. Sebelah tangan kenang selempedan sih Bu. Melas relok dadi niki tak ulang maning nggih. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Jeung Nabi ndawuhaken nek bulan Ramadan niku pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Lah kowe siana bae nang gone sida mulih awan-awan bulan Ramadan bapak-bapak nyedot es nang pinggir dalan. Mereka yang dengan sengaja tidak berpuasa di bulan Ramadan anu digoda setan, ketempelan setan, apa kesetanan? Kesetanan. Lah kan jere setane dicangcang. Apa?
Ucul. Oh. Dadi ular Ramadan angger nang Sidamuli setane pada ucul. Berarti kowe setan ndase ireng. Maaf ngapunten ingkang kathah. Lho kok puasa dadi kerasa berat? Puasa kok dadi kerasa males-malesan? Niki pertanyaan yang begitu besar. Soalnya napa wong puasa niku kudu bangga. Sebab kenapa kudu bangga? Iman takwa kita niki wong-wong pilihan. Kemarin di Belanda, saking Belanda niku ada informasi mantan Perdana Menterinya namanya Dries van Agete bersama istrinya umurnya sampai 93 tahun tapi penyakitnya sembuh-sembuh ramari-mari. Dia pakai berobat kemana saja nggak mantun-mantun. Akhirnya putus asa, stres. Kemudian mantan Perdana Menteri Belanda niki namanya Dries van Agete bersama istrinya melakukan eutanasia. Apa itu eutanasia? Suntik mati tapi legal menurut undang-undang negaranya. Ada di dunia 10 negara maju yang membolehkan suntik mati bahkan pakai undang-undang. Di antaranya Belanda, Texas, Swiss, Selandia Baru. Selandia Baru kue sekang Sidamuli ngidul terus tekan Margasana. Terus ngetan maning, nah kue kono kue Selandia Baru. Gumone yang jenang ngandel bayar nyongkong. Ternyata Belanda niku membolehkan suntik mati alasannya pakai undang-undang. Pertama, ngakunya mati bermartabat sebab boten merepotkan keluarganya. Yang kedua, negara maju punya pikiran bahwa suntik mati adalah menghormati hak asasi manusia, hak prerogatif setiap manusia. Kalau pikirane wong negara maju begitu malah justru kalah karo wong sida. Kenapa kalah karo wong sida mulih? Sebab nang sida mulih ingatase tukang Daud, tukang matun, anake 7 dadi wong kabeh, langkah sing dadi cempek. Lah, tukang Daud, Bu, bayarannya ora sepira. Loh kok anake 7? Anak sing konang pesantren, lulusnya dadi lurah Slamet. Anak sing dadi dokter, anak sing kon kuliah tekan sarjana. Iku biayane sepirang-pirang. Ingatase tukang Daud saking percayane karo rahmate Gusti. Masa nambe diparingi penyakit kepingin suntik mati. Walaupun negara kita bukan negara maju, kita masih jadi negara berkembang. Saumpama ngisuk negara kita jadi negara maju pun tidak boleh melegalkan undang-undang eutanasia atau suntik mati. Sebab nopo? Walaupun Indonesia bukan negara Islam, tapi mayoritas penduduknya beragama Islam. Kita percaya ngendikane Allah, wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dinangisuk temen dening tengu. Halo, assalamualaikum. Ibu pirsa ngertos tengu napa mboten? Tengu ke sedulure kami tetep, adine kemerki, ponakane mrutu. Cilacap ngerti tengu. Tekan Rawalo sida mulih kene pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh, berarti kan tengune duwe anak. Nek tengune duwe anak, berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng, berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh. Nah, kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Ingatase tengu ripe pating selempit nang kelek. Kuambekan. Wis nang kelek selempetan ambekan maning. Ambekan kan tandane urip. Urip tandane mangan. Nek mangan berarti duwe rejeki. Nganti tengu ripe nang selempetan kelek be ora keliwatan dijatah rejeki nang ngarsane Gusti Allah. Lah, kok sing suntik mati jare negara maju malah ngakune mati bermartabat, berarti uripe malah kalah karo teng. Pinter jenengan.
Yang kedua, kalau negara maju membolehkan suntik mati alasannya mati bermartabat, kalah maning karong sida mulih. Kenapa kalah karong sida mulih? Warga gowok kene tak ngerti. Kinyo serabu serius kinyo. Apa mana nggrali senyus kena kirut gigi. Serius banget ke. Anu goreng ngaji nanti jam 2 subuh kan? Ya tak kontoknya genahna. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten, warga Gowok mriki niku pemudanya sing teng perantauan niku punya kegiatan Kiai. Nggih niku sedekah yang rutin akan dipandu dan niki untuk santunan kematian. Berarti kan teng Sidamuli mriki wonten selamatan nun sewu sahur tanah. Wonten mboten? Wonten. Ngapunten ingkang kathah. Selamatan kenduri sahur tanah niku biasanya diontenaken teng bengi pertama keluarga sing nembe ditinggal sedo kan. Itu bukan acarane wong Hindu, dudu acarane wong Buddha. Karena ngendikane Imam Al-Ghazali enak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susah malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Ya Allah entut mambune nanas. Pengantin wadon saking grogine bengi malam pertama wetenge mules. Saking grogine wetenge mules nganti kepingin ngentut. Tapi kan dijaga nih masa nambah ketemu karo pengantin lanang entut-entutan. Akhirnya entutnya dikimput. Jenenge entut dikimput ora kena diajak kompromi. Dikimput malah monine dawati. Malah pengantin lanang gak semaur manise. Pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentutit, kakine semaur, bar mangan badang apa? Pengantin anyar nang jero kamar malam pertama kesandung karpet. Sing kesandung sing wadon sing sok pengantin lanang. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempolnya sing dilus-lus bokonge. Cie Gus Wayuzun kepingin coba-coba. Nggih Gus Wayuzun mestine nggih milih. Nggih Gus Wayuzun nggih subhanallah. Yuswane umur pinten niki Gus? 17. Oh 17 ya Allah. Dari alisnya memang masih 17 tahun. Dari kerutan pipinya niku nembe 17. Saking senyumnya niku masih 16. 17 tambah 17 karo 16. Lho kok malah 70 niku Gus mriki. Ya Allah, mboten napa-napa. Niki Gus Waizun nggih badhe ngrencangi kula sampai jam 2 subuh. Cie. Nggone siap meyakinkan banget ya Bu ya. Mohon izin nggih Gus, sudah ada hati yang sedang saya jaga. Gus Waizun batin bocah ku lenjeh temen. Jane yang wis diomongi nang calon bojone kula Bu. Kula ora lenjeh-lenjeh jane. Jane dalu niki termasuk wis mandan mareni, tapi kadar urung nikah iki dadi kimbengnya kita pol-polan nang nyo. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi
mujtaba Sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Umar ibn al-Khattabi mubashiran bil jannah wa bil adli syaghira narju min fadlil maula aslih bihi halana maulaya salli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Utsman ibn al-Affani kansal haya wal iman wa mushtaqat du'afa narju min fadlil maula ikuti hawa ijana maulaya salli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam dah Muhammad Firman Ali Haidara sifat nabiyil wali wa sayyida syurafa narju min fadlil maula farrij bihi hammana maulaya salli ala habibikal bikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba mujtaba sallu ala Nabi Muhammad. Niki pada bakul pelembungan tapi pinter S3 marketingnya niki Bu. Karo iklan matur manun sanget Pak sinten ingkang asma nun sewu. Bapak balon. Pancen mandan kaya pelembungan pancen. Matur manun sanget sing sami padha golek maisha, kerja nyambut gawe, padha dados pedagang wonten ing dalu menika muga-muga rezekine sing barokah. Dagangane hasilé sing thayyib, hasilé sing bersih, dadosaken putra-putri sing padha soleh-solehah. Amin Allahumma. Masyaallah niki saking Al-Fatah Murtado bareng disawer tambah banter mon ini ya Bu ya. Subhanallah. Sawer maning. Dideleng disik ini nyawer pire. Pengen nje monggo nggih jenengan nggih monggo. Wis njaluk garisin. Pancen celamitan monggo. Matur nuwun Pak Pelembungan nggih kala banter jenengan. Matur nuwun ya Allah. Ngertosan bae niki mumpuni kan masih di bawah umur Ibu. Dados dolanane Pelembungan orang anak toet-toete bedane Bu. Iya. Matur nuwun. Lanjut mboten? Terus sampai jam 2 subuh. Ibune kuat. Bapaknya sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan lancar berkah kabeh. Amin Allahumma. Kalau lanjut niki ya. Warga negara maju membolehkan suntik mati alasannya ngapunten mati bermartabat. Niku kalah karo wong-wong piyayi-piyayi masyarakat tenggene Desa Sidamulih. Sebab ternyata saur tanah niku memang ngendikane Imam Al-Ghazali saenak-enake malam adalah malam pertama nih pengantin anyar, tapi sak susah-susah malam adalah malam pertama nih mayit teng kuburan. Mayit teng kuburan gelagepane ra karo-karuan. Petenge ora bisa njaluk tulungan. Niki lah kenging nopo? Kita mundut ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, bilih kula jenengan niki ngontenaken sedekah. Ngapunten. Bu. Nek tenggen kula Cilacap, saur tanah niku selametan sing onten tumpeng nggih ayam ingkunge.
Mriki sami. Boten. Benten. Bentene napa? Ayam biasa. Ndak masalah. Sing terpenting kan sodakoan. Boten tumpeng, boten ayam ingkung. Seniki be wonten sing diganti mentahan malah kok. Leres. Sekule tumpeng digantos wos beras. Tigane tigan mentah, lengah gelasan, kecap saus supermi, gula kopi teh. Mboten nyalahi syariat. Umpamane orang duwe mentahanana pun kok namung maringi wedang teh karo sing maca Yasin, maringi wedang teh niku pun diwastani sedekahan. Karena kita mundut ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab bahwa kita ahli waris yang masih jumeneng teng alam dunya ngontenaken sedekahan nang bengi pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Kita ngontenaken sedekahan nelung dina, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ngontenaken sedekahan mitung dina, sing dalam kubur entuk kenikmatan nganti dina 40. Kemudian dilanjutaken teng Duratu Nasihin matang puluh nyatus mendak disit, mendak siji, mendak loro, nyewu, sampai acara khol tiap tahun. Ini bukan acara wong Hindu, dudu acara wong Buddha, tapi salah satu bentuk birrul walidaini, bagusi wong tua. Bayangkan, wong tuane wis ora ana, tapi anak keturunane sing urip nang alam dunya si pada senang sedekah. Berarti kan wong tuane wis nang alam kubur, tapi kemanfaatane esti bisa dinikmati karo sing urip. Kan justru niku yang namanya mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat wong NU. Gede tua dari perintah kon keprok barang nang kowe. Dadi wong Ahlussunnah wal Jamaah dia bangga napa bangga? Dadi wong NU bangga napa mboten? Bangga. Justru niki sing diwastani mati bermartabat. Sebab in ahsantum li anfusikum, wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Sing jenenge nandur mesti bakal ngun. Nandur apik ya panene. Nyong direwangi. Ulang. Nandur apik ya panene. Sing nandur elek ora sing arep-arep panen apik. Sing nandur apik bisa prandene. Pirsa ngertos bahasa seprandene napa mboten? Mriki wonten seprandene. Alhamdulillah ya Allah ketemu sedulur rangkene seneng banget. Bahasa kita niki satu circle soalnya Bu. Seprandene niku artine lagi sing nandur apik be kadang-kadang panene urung mesti apik. Masa sing nandur elek ngarep-arep panen apik ya kesasar salah ngalamat. Halo. Sing wingki mriko assalamualaikum. Yang belakang sana halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Kula ngecek lho supados kula niki ngertos paham. Keduman snack napa mboten? Ra keduman. Mulane milurunan. Guyonan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Bu. Maaf ya, sing lagi viral rame. Ternyata memang jenenge wong tua nandur, apa maning nandur anak. Bocah 5 sifatnya ora kembar kabeh. Nggih mboten? Jangankan bocah, kelapa setundun bera kembar kabeh kok. Ana sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopiro, kelapa gabung. Para maning kelapa gerbudeg. Kelapa. Bapake wong alim, bapake ahli ibadah. Dilala anake kon mangkat sekolah ya senenge dolan. Duit nggo bayar SPP malah nggo tuku gendul. Karena non sewu sing nandur apik be seprandene. Apa maning sing sengaja nandur elek. Lewi-lewi ora nandur kok ngunduh. Kowe nyolong nek ora nebas kowe. In ahsantum li anfusikum, nandur apik ya panene apik. Si nandur elek ora usah ngarep-arep panen apik. No saking pun menika anak 5 sipate 5.
bocah 5 sifatnya beda-beda. Jangankan bocah, lah apa maning wong se-Indonesia Raya. Lebar pilpres sing wis ya wis kadar badai iki wingi. Aja kaya tanggane nyong. Gara-gara pilihan presiden bakul tempe karo bakul welut nang pasar pada gelut. Jajal patut iki kowe. Dari dulu Indonesia niku pemilu sudah tidak wajar. Nyatane nang Rawalo kene sida mulai si anak sing gelem nampani amplop serangan fajar. Rasa surak-surak wong surak sing surak be malah melu nampani ngomong. Sing kipasan semahur. Siapa sing njaluk? Njaluk be ora diwaya tek tampani. Masa suket teki nang tengah bulak ana rezeki kok ditol. Saya sampaikan kepada jenengan, maaf, amplop serangan fajar bukan rezeki tapi duit setan. Kuak kue gumure karo duliti tanggane kowe rungokna udah pakai benampani kok langsung dulit sebelik kowe rungokna. Saya ulang amplop serangan fajar bukan rezeki tapi duit set. Kenapa duit setan? Ar-Rosyi wal murtasy finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Ora sak kowe maning ro rampung yo ceramah. Tak ulang. Ar-Rosyi wal murtasy finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Jujur memang menyakitkan. Jerene berbohong boleh demi kebaikan boleh, tapi pakai aturan. Cari kitab Adhkarun Nawawi, berbohong demi kebaikan ada 3 aturannya. Pertama, berbohong di medan perang, diculik dan ditawanan oleh musuhnya. Si tawanan niki kon jujur, nek jujur mengko diselamatkan dan dibebaskan. Tapi kan angger tawanane jujur membahayakan bangsa negaranya, akhirnya lebih baik ngapusi untuk menyelamatkan negara. Itu yang pertama. Yang kedua, berbohong demi kebaikan dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak yang sedang berseteru. Contoh wingi tanggane kula, gara-gara pilihan presiden, suami istri beda pilihan guys. Suaminya milih Prabowo. Sinten? Sebentar, niki belum ada presiden yang dilantik. Walaupun tadi Senin MK sudah menjatuhkan keputusan, tapi masih belum ada presiden yang dilantik. Dados kula kudu ngati-ati nggone ngomong pakai bahasa inisial ora nama langsung. Suaminya milih Prabowo, istrinya milih Janggar. Tapi walaupun suaminya milih Prabowo, istrinya milih Janggar, nyatane wingi sing wadon meteng maning. Iki cerita ngarang. Tapi boleh kata kitab Adhkarun Nawawi dalam rangka mendamaikan kedua belah pihak sing lagi bertengkar padu berseteru. Dan yang ketiga cari kitab Adhkarun Nawawi, suami istri boleh saling berbohong tapi litahabbub. Saya ulang. Suami ngapusi istri, istri ngapusi suami tapi litahabbub dalam rangka meningkatkan himah, ghirah, rasa cinta. Contoh, bojo wadon ireng banget. Saking irengnya nganti pipine ngapal. Tapi sang suami kalau di rumah mesti romantis. Manggil sang istri dengan panggilan, ya Humairah, wahai pipi yang kemerah-merahan. Ngapusi be kebablasannya aduh banget. Tapi itu dianjurkan litahabub untuk meningkatkan himah rasa cinta. Selain itu bohong tetap dosa berbohong. Jadi saya sampaikan jujur itu menyakitkan. Jenengan ireng tundang teng gudeng mesti mangkel. Walaupun nyatane ireng. Jenengan lemu tundang emrot gemrot unek rasa weteng. Apa mending tundang sumpel bom ini. Pengen matak watu rasane. Nyong merongos tundang ngos merongos kepingin tertapluk wong nyong. Jujur itu menyakitkan. Maka saya sampaikan amplop serangan fajar bukan rezeki tapi duit set.
Karena ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok dua-duanya manggonang neraka. Contoh, duit serangan fajar kok diwastani duit setan? Karena duit sogokan. Kenapa sogokan? Contoh, jenengan mantep milih A, tiba-tiba ada amplop serangan fajar dari B. Sing mone arep milih A gara-gara geden-gedene duit 50.000 dadi milih B. Berarti kan niku duit sogokan alias duit suap binti duit set. Lewi-lewi mung ditampani amplop ora dicoblos wonge. Ora mung duit setan tapi duit Oke pinter jenengan. Takon. Bu, berarti duit serangan fajar suap napa sanes? Suap. Sogokan napa sanes? Sogokan. Berarti sing nyuap karo sing disuap dosa napa mboten? Mboten. Kan ar-rasyi wal murtasi finnar, sing nyogok lan sing disogok ora dosa tapi langsung mlebu neraka. Bapak-bapak ngisarwi rambutan ngucap, ya Allah, wis kadung nggo tuku sate. Maaf, mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot gesan. Ibu tahu gesan enggak? Puntung rokok. Cara kene tegesan apa? Sami. Gesan. Tegesan. Wong mangan barang haram sidik apa maning akeh sengaja ataupun tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Mesti ana bekase. Mulane niku lah pentinge mulai rezeki walaupun sidik sing penting halal tur thayyib. Ibarat ngeten. Bu, putrane ngaji teng pesantren, saya napa mboten? Sae, tapi nggone modali putrane ngaji nang pesantren jebule hasil saking mindai patoke tanggane. Iku mboten saged dadosaken putra-putri soleh-solehah. Sebab napa tujuan yang baik harus dicari dengan cara sing sae. Maka kalau sekarang kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya berarti orang tua kita dahulu telah satu langkah lebih maju untuk memikirkan secara matang, nyong bisa nandur apa ya ben anak putuku bisa nyicipi tanduranku. Kudune kan siki kita mikir begitu, nyong tegawe kelakuan sing apik ben ngesuk anakku juga nyicipi tandurane nyong. Jere jenenge nandur ora ketemu awak bakal ketemu nggih mboten? Lane kula mboten cocok karo bahasa pengusaha sing ngucape kayak gini. Kami bukan pewaris, kami adalah perintis. Sombong amat. Lahirkan wit gedang apa? Berkahnya kita sekarang tetap anak tandurane wong tua kita mbiyen. Maka jenenge wong usaha memang kudu prihatin. Nah, kepingin sukses kon ra gelem prihatin. Cara bocah pondok Al-Fatah Murtado diwastani junono funono. Wong edan ki warna-warna. Kepingin dadi wali ora gelem ngaji. Junono funono edan. Pengin dadi wong sugih ora gelem nyambet gawe. Junono funono edan. Pengin dadi wong pinter ora gelem sekolah. Junono funono. Wong lanang kepala rumah tangga isine mau ngarep BLT karo PKH. Blampang, blompong, kedadar, kedodor, lembara, kelembur petelasan kotor. Junono. Apal kabeh. Terus saya lanjut deh. Lah jare pene. Apanya biklalen dadine. Kok aja diringi disit. Kuwi kan lagune Kus Plus, Bu. Ora setiap lagu kudu ditabuh. Tabuh. Nyawer ora milikku campur. Niki menawi Al-Fatah Murtado kedah ndereke sholawat. Nah niki sholawat. Sholawate nggih kudu melu santri kados niki sholawate. Yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji dadi backing vokal. Tak contohnya kayak gini
yen ngaku santri wis sak mestine ya kudu ngaji ya kudu nah kaya kowe maksudnya nyong yo karo ditabuh persiapan nyambut gawe sekali-kali perintah karo Gus Faizun salu ala Nabi Muhammad Nabi Sallallahu alaihi Allah ya Adnan weh ya Mustafa ya Safwatar Rahmani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani laris urip ning donya yen pengin mulya gelem karya urip ning donya yen butuh harta ya gelem kerja ora cukup sila-sila rina wengi namung ndonga nyambut gawe ya sing desa selawat sallallahu alaika Allah ya Adnan sallallahu alaika Allah ya Adnan ya Mustafa ya Safwatar Rahmani ya Mustafa ya Safwatar Rahmani nembe be praktek miki ngomong langsung di barber balone dijaluk disawer duit ya dijaluk nembe kali ini loh anak pembicara dipalak ini nembe anak gitu yakin orang sidamu itu yang geragas banget pancen bu tadi ra kepenak disawer iki ya niki ternyata wedangnya sepirang-pirang alhamdulillah beningan kabeh ke radiator jane yang wedang susu ya doyan jane panitiane berapa pengertian kaki selamat riades mulai wonten tarikan infak nggih Bu nggih mangke niki sing maringi Pak sinten asmane non sewu Pak Warso, alhamdulillah keluar di sono Warso. Pak Warso matur mbah nuwun sangat ingkang kathah niki pangapunten nek pun diparingaken teng kula dados duweke kula nggih. Ngapunten mau kan wonten tarikan infak sedekah niku kangge keluarga besar masyarakat wonten ing Gowok sepindah kangge sedekah kematian. Yang kedua niku wonten kagem fa insyaallah perencanaannya kangge santunan anak yatim piatu nek tenggene sasi Muharram. Dados mangke kula tambahaken mawon teng kotak infak mau nggih Bu nggih. Nggih kula dekek mawon teng mriki. Lah niki anu ngajine nganti jam 2 subuh kan? Ya takon trok nyong genahna. Kuatir kula serius jenengan ora fokus Bu. Yang ngantuk si nikmat tapi kan angger ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh wong ngantuk lambene pinter jenengan gedang kluthuk dipangan uler wong ngantuk mangakaro ora paham banget jenengan soalnya wong ngantuk kan gue layam mutu walayah ya tidak bermutu dan ngentokna biaya diarani urip kora obah diarani obat tapi tangane mangani bakwan sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih ternyata tiang ngontenaken halal bihalal salah satu wujud syukur kita pun saged nglampahi puasa nang bulan Ramadan. Kula niku bangganya kita nglakoni puasa ora mangan ora nginum kok kawit subuh nganti tekan maghrib niku saking percayane karo rahmate Gusti. Lah kok diparingi kesempatan puasa malah ora gelem puasa eman karena ternyata sejarah riwayat puasa dulu
Ketika Gusti Allah menciptakan ruh dan syahwat, ruh kali syahwat niku dicipta secara bersamaan teng Gusti Allah. Kenapa dicipta bersamaan? Karena ternyata oleh Gusti Allah mangke-mangke nih ruh dan syahwat niku akan ditempatkan di satu tempat yang sama, niku teng atine menungso, teng manahe kula jenengan. Ketika sudah tercipta, Allah ngecek disit pertama kali ruh ditangleti, man anta, sapa kue ruh? Ternyata ruh antuke mangsuli, ana abduka wa anta robbi, kula niki adalah kawulane panjenengan, lan panjenengan iku pangerane kula. Ya jawabanmu gawe nyong seneng, kayak gue memang aku mantep karo jawabanmu ruh. Giliran syahwat ditangleti, what syahwat, man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat antuke mangsuli, anta ana lo gue lo gue. Paham banget mungkin ini si Damuli ki jen gaul-gaul banget ya. Gara-gara jawaban sombongnya si syahwat, Gusti Allah mangsuli berengkunung gue ya. Oke lah kalau begitu tak penjara kue syahwat 1000 tahun. Selama 1000 tahun syahwat niku teng kunjara, ora diwe mangan, ora diwe nginum babar blas. Barang wis 1000 tahun dikeluarkan dari penjara, takon nang Gusti Allah, man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat antuke mangsuli, anta ana lo gue lo gue. Oh sing ngeyel kowe ya. Oke kalau begitu penjara maning gue 1000 tahun. Sama 1000 tahun ora diwe mangan, ora diwe nginum, jan ora diulati babar blas. Ora diulati ora diopeni. Cara mereka ora diopeni napa? Dalam ora diurusi. Ini cara nggon kula dijorna. Cara kene mikir semur kayak gue. Yang wong Sidamuli ora kreatif banget, wong madan-madani banget mau wong. Dijorna. Bahasa Rawalo mriki dicorna, berarti bahasa Indonesia ini dicorkan. Selama 1000 tahun syahwat nang penjara nang Gusti Allah, ora diwe nginum, ora diwe mangan, bareng dicorkan 1000 tahun. Keluarkan maning saking penjara, takoni maning Gusti Allah, man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat gune masule si pada anta ana lo gue lo gue. Wis ndablek ya. Oke lah kalau begitu, maaf ya tukang syuting nembe jago ngadeg maning. Ngapunten nggih Mas tukang syuting nyuna, pancen mandan wegi kok. Obah boy pancen. Nah yang gara obah ora bayarane larang. Ngapunten ingkang kata Mas tukang syuting. Lebar niki lenggah maning mboten apa-apa. Mangga. Ya Allah, nambar ngeplok duku. Ora kena disimpek nah banget mumpuni pancen. Lenggah malih mboten napa-napa Mas, soalnya saking wingking sing wingking ibu namung mriksani bokonge sampean ket mau. Wis nyontek ngadeg penang kene ora apa-apa. Aman. Pundi-pundi. Subhanallah. Bening banget nang Indosiar ya Mas ya. Luar biasa niki channel YouTube jenengan apa Mas? Oh ya Allah, jenengan termasuk derekaken Gus Faizun. Subhanallah. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Wantesan pene kemlecer banget ketmu pada maring Gus Faizun. Iya pada kemlecer banget ket mau ngerti ki sebelah kono gue. Ana sing gone celakanan CP celudut Madura. Nganti nini pe nganggo legging. Jebule pas tone Gus Faizun niki sangat-sangat nyetrum karo panjenengan ya ora apa-apa lah. Men Gus Faizun sing dalam ya Allah nambe diomong langsung mati layare ya. Bener ora kena dialem pancen. Dialem dadi mungguh. Nggih sing sabar nggih Bu nggih. Senajan mboten saged mriksani rainya saya. Nek nyong maring awakku dewek ngucap rai gue ora kasar. Justru itu namanya muqtadul hal muqtadul makom, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Kulo maring kulo dewek ngucap raine kulo niku mboten kasar. Sing kasar gue raimu. Ki nyong awe contoh. Loh niki awe contoh. Nek nyong maring nyong dewek ngucap raiku kira kasar, sing kasar gue
Yo rasa ngucap mari nyoraimu barangan lu. Salu ala Nabi Muhammad. Tekan apa kita tilak lalen ya. Rahimu. Sekedap kata lare-lare alit begini. Dados basa Jawa niku wonten basa ngoko, basa krama, terus krama inggil. Maaf ya, anak-anak zaman seniki pun boten saged basa, Bu. Saestu lho pangapunten. Bukan saya niat ngunggulaken basa krama niku mboten. Tapi Jan, nek lare kota siteng pesantren, nun sewu nggih, khususnya salaf ingkang pesantren salaf, niku tes ngagem basa krama inggil. Ya terserah wong tua sih arep nitip nang pesantren modern ataupun teng salaf niku hak orang tua. Karena tenggene kitab Ta'limul Muta'alim bahwa ketika nitipaken putrane teng pesantren, wong tuane kon mikir paling banter niku 2 wulan untuk memikirkan anaknya dititip namaring kiai siapa teng pesantren sing kados napa niku hak orang tua. Tapi ngapunten, menawi saged tetep putra-putri ngaji walaupun teng modern tapi sing salaf. Supaya nopo basa kramane tetap terjaga ya Allah. Bocah zaman seniki jan blas ora bisa basa. Maring warung non sewu. Teng warung niku dipun paringi pirsa teng ibune ken tumbas selisah, baline oleh gendis. Ora nyambung blas bocah zaman seniki. Ya maaf ya. Cara parenting orang tua terhadap anak niku masing-masing. Ora kudu ngangge basa krama kok untuk masalah sopan dan santun. Tapi hilangnya basa krama niku, selama hilang basa krama maka hilanglah sudah tata krama adabe bocah. Pamila kula suwun ingkang kanthi sanget anak-anak kita sekolah tinggi boleh, yang terpenting adab tata krama tesi terjaga. Mudah-mudahan anak-anak kita dadi bocah sing qurrata ayun saged nyelametaken tiyang sepun donya akhiratipun. Allahumma. Kembali malih wong poso niku wong sing bangga karena ternyata wong poso adalah ketika Gusti Allah menciptakan ruh dan syahwat menika dipenjara nganti 1000 tahun dan ternyata tesi angkuh sampai 2000 tahun masih dengan jawaban yang sama. Di hari ke-3000 tetap tang penjara, syahwat dikeluarkan di hari ke-3000. Takoni maneh nang Gusti Allah, man anta, sapa kowe? Ternyata syahwat antuke mangsuli, ana abduka wa anta robbi, kula niki hambane panjenengan dan panjenengan adalah pangerane kula. Nah kaya kowe wat syahwat angger manut ket ganu ramawi tek penjara nganti 3000 tahun kowe. Bareng pun manut ruh kali syahwat kemudian dikirimkan oleh Allah kepada maneh kula jenengan teng atine kula jenengan. Wujudlah piyayi ayu-ayu kados piyayi Sida Mulih, wonten sing jilbabe coklat pink, ana sing brontok, ana sing abu-abu, ana sing brosen nang dada, ana sing gubet maring gulu, ana sing slempang maring kerantil maring oleh gelungan. Deleng bapak-bapake kulangkan niki nggih. Teng sebelah pundi? Oh bapak-bapake kalah niki ya Allah. Teng krungu mirenge kula teng inggil ya Allah. Teng wingking nggih nun sewu mriksani bapak-bapak Gus Waisun yang ganteng ya sarungan yang ngangge baju koko sing wingking pun luar biasa. Menjenengan ki surak-surak bae kowe kepriwe kok? Ki jenengan ki ora sami dadak surak-surak kaya kowe nyung ki tahan banting ki nyung. Puasa nganti wulan-wulanan arep payu rabi kok. Nyotok dela-dela surak-surak baik. Tenang Gus Aizun, tenang, mboten mungkin nyetrum, mbun jenengan maringnya orang ngerti. Soalnya dari senyumnya mencurigakan soalnya. Salu ala Nabi Muhammad. Ya maaf ya begini alhamdulillah resikane dadi wong ayu. Bebek kono ra silem guyonan malih. Maksud tekan apa dadi kelalen. Oh ya, bapak-bapak ya sarungan ya katokan. Berarti kan ana ruweh ana syahwate. Leres. Sebelah kanan. Assalamualaikum. Halo. Iya masih sadar? Berarti nyawane si kumpul. Nyong kuatir jenengan jasate temriki tapi nyawane gimatun. Berarti anak nyawane, anak ruwe, anak syahwate. Kenapa kemarin pas bulan Ramadan kita mboten puasa 3000 tahun? Jangankan 1000 tahun, umur kita 100 tahun be jarang-jarang. Jangankan puasa 100 tahun,
kon puasa setahun niku durung mesti sanggup. Berarti saking ditresnanine umat Kanjeng Nabi teng Gusti Allah, kita dapat kortingan yang harusnya puasa 3000 tahun menjadi 30 dinten. Maring kiai ora puasa. Long. Kula panjenengan sedaya kuli kortingan diskonan yang harusnya puasanya 3000 dinten menjadi 30 dina. Sing tua aja bahasa karo sing nom, kudune sing nom ngormati sing sepuh. Soalnya ternyata kula panjenengan sedaya antuk yang lampai puasa wingi 30 dina be dikorti maning dadi 29 dina guys. Enteng napa enteng? Enteng napa enteng? Lah kok selamat riyadi ora gelem puasa? Cara kitab I'anatul Talibin Taqalus Saum, saya ulang, Taqalus Saum, puasa kok dadi kerasa berat. Sebabnya yang pertama ta'amul, ngajine sampai jam 2 subuh kan? Ya tak kontok nyong genahna supaya kula niki meyakinkan jenengan Bu. Ta'amul iftar, tulis tangamul jenengan ngasta buku napa mboten? Beta pulpen mboten? Kebiasaan lah ngastone napa niki? Wape lamun silamun go nyoting nyong paling isine nggo gawe story nang WhatsApp. Story WhatsApp jenengan mesti kebek gambare Gus Faizun karo nyong ngerti lagi ngaji sama mumpuni nih guys, ngerti nyong modelin jenengan. Sing orang gawa buku pulpen ndak masalah, saya ndak ada niatan mucalin jenengan, tapi nanti kita eling kenelingan ngaten nggih. Cari kitab I'anah ternyata puasa kerasa berat. Sebabnya yang pertama ta'amul iftar. Napa niku ta'amul iftar? Mikir-mikir, ngangen-ngangen arep buka puasa karo niku pinter jenengan. Wong lanang sih mandan ora rebyeg. Takon nang sing wadon pakar buka lawa pak karepmu. Kuwi tok jawabe. Jangan gendot karo sayur bening protes. Wong wadon ra kreatif. Puasa ora puasa jane gendot ki kowe. Jangan kok tali rafia. Kowe metu mlebu pada bae. Nege bening dina-dina bayem tengkule yor. Wong lanang isine maido. Wong wadon kuwi anggere Ramadan berarti luar biasa titeke. Kawit isuk nganti isuk maning dina-dina isine pegawean tok. Takulang nggih. Wong wadon ibu rumah tangga turu nganti ketemu turu maning dina-dina isine gawean. Aja gugupen. Tekan ngisor urung tak-tok lebar salat duhur bis udet nang dapur pedangan sing masak gori nyanten ketewel gawe soto gawe sop bening sampai tanggane awe soto bi ngabuburit kepingin tuku pentol wis tuku batagor some karo seblak unang umah besana sop buah kok gari kemlecer kepingin buka karo es sirup. Wingi tanggane nyong kejadian buka puasa karo sirup terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir ya, wong puasa malah geragas. Nggih mboten? Kabeh panang kumpul-kumpul kabeh. Nyatane bareng tong-tong blengazan maghrib kita cuman seteguk nginum air putih berasane wis puas. Nggih mboten? Ngendikane Mbah Khudori pengin urip mulya mangano sing enak turu sing kepenak. Ngilmune nggih kula ulang. Mbah Khudori Tegalrejo Magelang ngendikaken mangano sing enak turu sing kepenak. Bu, mangan enak cara sida muli dahar nopo? Cowel loro lelaban terus, keluban terus, ayam opor terus, sate gesek terus, desa banget. Jangan gendot, oke.
Wis ngono wis karepmu lah ngono. Ngono kaya wong tawuran modele. Niku mangan enak ukurane kita, Bu. Tapi ternyata maksudnya Mbak Khudori mangan sing enak wong biasa nahan ngelih. Tahu ngelih enggak? Lapar bahasa Korea Selatan gue kencot. Iya gue bahasa Korea Selatan kencot. Jadi anggaran wong kanang-kana, maaf nggih, madani bahasane dewek masalah kencot. Berarti anu wong ngapak kowe. Maaf ya, kula mandan tersinggung ada nek dumeh kula wong Cilacap. Nek tekan nang daerah luar daerah Karsidenan Banyumas, nembe bemet tukang mobil, wis anu wis kencot yuk. Maning dikerenyong cerawat badogan, tok apa? Sok banget nyurasane. Sehina itukah bahasa kencot? Maaf nun sewu nggih. Bahasa ngapak adalah termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Banggalah dadi wong ngapak. Tepuk tangan dulu dong. Saya belajar di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Sengapak-ngapake kulo bahasa Inggris sana tetep ketara ngapake. Kulo nganggo bahasa Indonesia kayak ngapak tetep dialeke ngapak. Tapi ketika kulo ceramah di Jawa Timur tetep kulo bahasa ngapak ning tenggene dialek. Tapi angger kulo nang Jawa Timur nganggo bahasa ngapak iki tinggal bubar. Beda paham, beda bahasa. Kulo maaf nun sewu, kadang nek kulo ngaji karo wong Banyumas seneng banget rasane. Ketemu nganggo bahasane dhewek kayak gue. Tapi nek nganggo nangka-nangkana kayak bahasa planet luar angkasa. Wis benten maning maknane. Contoh-contoh, kula wingi ngaji teng Lebeng. Lebeng niku daerah Kesugihan. Anu ngaji ini sampai jam 2 subuh kan? Ya kini serius maning ki. Kula lagi bahas masalah bab sodako. Jadi suami kepada istri di luar nafkah niku ada sodako wajib, Bu. Sodako wajibnya wong lanang sing yasir niku lanang sugih. Niku membelikan baju untuk istrinya minimal 1 tahun 2 kali. Ini wong lanang sing sugih. Engko dhisik terus surak-surak. Kinyo sing nyakel mik kinyo. Lah, nek wong lanang sing nun sewu di bawah mampu alias nun sewu wong ora duwe, maksimal 1 tahun membelikan baju untuk istrinya 1 kali. Ora berbentuk baju asalkan buke duit ngana nggo tuku klambi. Niku ngaten. Itu di luar nafkah lho. Niku namanya sedekah wajib. Lah nyong terus takon karo wong wadon Lebeng Kesugihan, wong wadon Lebeng udah wong wadon kene. Nyong ngucap takon karo wong wadon Lebeng, Bu, wong lanang kene gelem nukokna klambi nggo sing wadon apa ora? Lah kok sing wadon pada semua iki, "Alah, ngaing." Lawas banget nyong ora krungu basa ngaing. Krungu maning nyong kadang nyambatin iyalah basane nyong kayak temen. Sakjane ngaing niku artine boro-boro. Tapi boro-boro masih standar. Kono saking orang ngandele, olah ngaing, saking orang ngandele gue. Maka ngapunten ingkang kathah. Kencot niku nang ndi-endi niku nggih bahan bulian masyarakat yang bukan ngapak. Dados kadang-kadang mereka niku menganggap bahwa bahasa kita niku adalah bahasa sing ketone desa wong kampung. Padahal bahasa ngapak adalah termasuk bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Karena nopo bahasane kita warna-warnane luar biasa. Mudah-mudahan wong Jawa, entah Jawa ngapak, Jawa ngendi Indonesia tetap sing padha guyub rukun dan tinggi toleransinya. Allahumma. Mangan enak dudu mangan gesek, dahar enak dudu daro perayang. Itu kan ukuran enak menurut kita. Tapi menurut Mbak Khudori dahar enak niku wong biasa nahan ngelih. Wong nahan ngelih sekali dahar mangan apa mesti kerasa enak. Nggih mboten? Pak Lurah rawuh mboten niki Pak Lurah selamat. Ingkang pundi piyantunipun? Wonten wingking nun sewu Pak Lurah. Puasa niku harus menjadikan kita insan ingkang sadar. Aja malah nun sewune puasa dadi wong gragas apa maning dadi lurah, dilantik dadi kepala desa, aja dongane donga buka puasa, dadi pejabat dilantik, dadi DPR dilantik mending donga Allahumma lakasum wabika aman. Yang kok kabeh rasane kepingin diblok. Ana aspal diuntal wesi, dileg semen diuntut, jembatan dikerikiti nganti kadal be diuntal.
Tapi dulurah kene kono ngisor langit ado. Wong puasane ku justru dadi wong kaya wali, zuhud, nggak menghilangkan duniawi tapi golek dunya nggo ibadah. Jangan sampai puasa meladati wong geragas. Apa maning niki DPR sing pada wis terpilih, Pak Lurah yang meneruskan kepemimpinannya, jangan sampai menghilangkan rasa cintane kepada ibadah. Soalnya anggar wis pemimpin hilang rasa iman takwanya, hilang rasa tresna karo masyarakat, bahaya. Kalau cinta sudah dibuang, jangan harap keadilan akan datang. Kesedihan hanya tontonan bagi mereka yang diperbudak jabatan. Oh ya, oh ya, oh ya. Ya lo kayak konser. Oh ya, oh ya, oh ya. Sepene Iwan Fals kabeh. Ditongakaken pemimpin-pemimpin Indonesia sing wis pada terpilih dadi pemimpin sing adil, sing jujur, ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang dolim. Allahumma. Bu, boleh saya bertanya, sakniki jam pinten? Jam pira? Jam sanga. Ya Allah, ki ngapurane banget matane nyerap picek ya Bu. Takoni bener-bener kok ngapusi bocah cilik sampean. Ya Allah. Kula minggah jam 09.00 niki pun 10:30. Insyaallah pun cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dewek. Soalnya ngeten Pak Yai, Pak Lurah, mohon izin Pak Slamet Riyadi Ketua Panitia yang sudah berulang kali bolak-balik tindak gubuke kula. Asline hari ini Senin niku kula pun mboten ngisi pengajian untuk di bulan Syawal ini Ibu. Ya mandan melaslah pengertian mari nyong sedidik Ibu. Ki nyong kudune wis pingitan ra metu omah ke. Iya kudune lagi karo ngresiki kuku kayak gue. Karo ngelus-ngelus dengkul lagi Bu. Lah iya, ayen nyosi ceramah kayak gini ketemu karo jenengan padang yang ngisor rambutan. Ngeten, Pak Slamet Riyadi niku pun ketar-ketir kali warga Gowok. Dados sampai tindak kubu kula sampai merengek. Aja digagalna. Ki nyonggone nunggu jenengan mumpuni 2 tahun setengah. Kawit tanggaku meteng babarengan nganti meteng maning. Memang resiko Ibu, eten nggih jenengan kan kepanggih kula kawit kula cilik Bu. Utang sida muli kawit almarhum Pak sinten nggih? Ah nggih. Pak Ghalim nggih. Niku nimbali kula pun kawit kula kelas gangsal SD. Nah kula pun ceramah teng sida muli. Nang TK nyobesi esike mutan bae, nyobesi ketagrak-ketegrek numpak motor Bu. Lah jenengan pun paham kali kula, alhamdulillah saya belum pernah yang namanya pengajian saya cancel, saya menggagalkan dari satu pihak niku ndak pernah Ibu. Kenapa? Karena kula tesi santri, kecuali kula bunyai gadah santri lah. Mungkin kula ora bisa mangkat karena kula mengutamakan ngaji damparan kali santrine kula sehingga kula badalaken diwakili kalih tiang sanes niku ngaten. Tapi karena kula tesi santri, kula dereng dados bunyai, dados kula pikir saya harus profesional kali masyarakat dan alhamdulillah belum pernah saya mengcancel pengajian dari satu pihak tanpa alasan. Tapi jujur kemawon, Syawal tahun ini 1445 Hijriah dalam rangka seminggu lebih seminggu lah kirang langkung saya harus mengcancel sekitar 37 panggung kula gagalaken sedanten. Memang nggih ngapunten sangat, ada yang memaklumi ada yang tidak. Yang tidak memaklumi ngucap kayak gini, mumpuni nyong nunggu sampai 3 tahun, kene 2 tahun setengah umum menurut saya. Rata-rata niku 3 tahun. 3 tahun gue nunggu jenengan gampang teman kulo gagalna tak sauri pancen nang nyong. Jenengan ngenteni nyong 3 tahun. Lah nyong ngenteni jodohku 28 tahun jajal. Arep ngelehna karo nyong barang. Mriku si semur maning gumune kok. Iya nyong ngerti jenengan Prabi hajat gede. Tapi kan gue ngabari aja dadak. Dikabari kurang 2 bulan ya nyong gulet kiai liyane angel. Tak sauri maning pancen nyong biar ngerti ngesuk Prabi maning.
Lo jen boten ngertos arep rabi dengan sesingkat ini waktunya. Lo kawit kepanggih disuwun ditembung kali calon mara sepuhe kula. Karena calon kula memang teng pesantren dados ingkang nembungaken niku calon mara sepuhe kula. Kawit ditembung ngantos dugi sak menika ngenjang kula insyaallah ijab kabul niku namung 6 wulan bedere ngonten. Kula namung gangsal wulan ra model-model pacaran ya ora level ya sore lho. Ora pacar-pacaran modele. Sehingga non sewu memang ketika pertama kepanggih ya mboten nonton jodoh langsung cocok niku mboten nonton Bu. Ndak dapat chemistry nyong batin dan yang cilik ireng ya nyong. Tapi yang terus batin ya apa bener jodoh niku cerminan diri. Dan non sewu memang kula mboten ngertos arep ijab kabul bulan Syawal sehingga memang calon kula ngendikan begini, matur pilih. Saya ndak tahu kapan ijab kabule, kapan khitbah niki nembe ditembung sampean kula tak tirakat nglakoni puasa. Memang ngapunten Yai santrinipun Mbah Khudori niku memang kedah seneng tirakat sehingga piyambake puasa sampai ijab kabul. Akhirnya kula batin ngapain nyong ora puasa ya nyong tek melu puasa. Tapi calone kula matur ora sami dadak puasa, tirakat niku merni-werni. Nyong puasa kan aku nang pesantren mandan enteng lan jenengan dinten-dinten ceramah. Dados mboten usah mawi puasa. Tapi tak niati mawon kula nderekaken calone kula sehingga sudah 6 bulan lebih kula puasa tiap dinten. Enggak harus calon pengantin iku puasa, tapi kula ngalap berkah saking wasilah santrinipun Mbah Khudori kula puasa. Dados rencanane ngesuk lebar ijab kabul sah yang terus didilangi bojoku. Alhamdulillah Kiai, calon kula santrinipun Mbah Khudori 11 tahun teng pesantren. Karena memang calonnya kula pun 11 tahun, kula rencana anaknya 11. Ya sini cita-cita kan kudu optimis Bu. Rencananya anak 11 titip-titip kabaring pesantren. Soalnya kula mireng kabar alhamdulillah calonnya kula niku ada keturunan gen kembar. Dados rencana anak 11 ki metenge pengin nembe apa-apa lah dadi meteng loro. Alhamdulillah calon kula asli Temanggung. Putranipun Rama Ki Haji Usman Ridho saking Temanggung, nggih daerah Sindoro Sumbing nggon daerah Mbako. Dados kula rencana ngesuk parijab kabul karo bojoku jalan-jalan karena didulangi Mbako. Sajane dalam-dalam gue saya kesirian menurut apa nyom pancen lagi sengaja manas-manasi pancen. Anu ngapunten sajane mbako niku raose napa Pak? Pahit lho nyurang andel Bu. Jadi anggar jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Ngapunten niki lah sekedik informasi dados memang minggu-minggu niki mawon kula ijab kabul. Anjenengan ora tak undang Bu Saleh mbok mau sida mulih tak undang kan ngentek-ngentek nemla repot. Guyonan maneh non sewu ingkang kathah. Kula seneng guyonan. Mau pilihan guyonane muga-muga guyon kanggo ibadah. Ngaten nggih Bu nggih. Pak Slamet Riyadi, Pak Ketua Panitia, keluarga besar saking pemuda Gowok Peranturan Gowok niki ngapunten sangat memang perjanjian kula paling sekedap kula ceramah niku 1,5 jam utawi karo tengah jam Ibu. Rata-rata biasanya 2 jam. Tapi ngapunten memang panitia menghendaki saya naik kasik sehingga niki luar biasa loh. Acaranya mulai kasik, sambutannya kasik, sim tuduran pun mahalul kiam napa dereng? Oh dereng. Bantesan Gusin nang kene ujarku ngenteni nyong. Cuplen urung mahalul kiam nggih. Dados kula sun kanthi sangat apresiasi yang setinggi-tingginya untuk panitia pemuda Gowok. Tepuk tangan dulu dong buat para perantau saking Gowok. Matur nuwun sangat. Kami harap tidak hanya di tahun ini tapi untuk tahun-tahun berikutnya saged istiqomah, saged manfaat kangge lingkungan, saged berkah kali keluarga masing-masing. Kita semata mriki hadir ditetapaken imane, ditetapaken islami, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah, sedaya hajat tansah dipun ijabah.
pungkasan yuso kanthi ahlul jannah. Amin Allahumma. Niki jujur mawon Ibu, sepindah malih informasi, malam hari ini adalah pengajian terakhir saya dengan status perawan gadis. Ngesuk mulai ngaji sana pawangi. Gus Faizun ora bisa ngelirik mumpuni. Kula matur kali calone kula, mudah-mudahan calone kula nggih bijaksana karena memang ceramah kula modele kados niku Bu. Nyampe kadang batin ya bocah kula nggih banget nyong awake dhewe. Jenengan biasa mriksani kula teng YouTube nggih Bu nggih. Jan tapi nyong urung pernah nonton nyong Bu. Pernah nonton sepisan nyong karo nyong dewek. Nyong guyu kemekelen Bu. Nyong terus batin dereng jeruk makan jeruk. Ora tertonton maning.